Terima kasih, Kris. Alon-alon waton lakon yo. Gremat-gremat. Waton sama Wonorejo. Klungsu waton. Kudu. Aku pengen mlebu. Maksudnya ki ngono. Alon-alon waton lakon. Nggih. Gremat-gremat watone. Selamat Wonorejo. Klungsu watone milu. Aku melok mlebu ngene. Mana ini? Oh. Pikirannya selalu. Ayo. Mlebu ning Grogol Banyuwangi. Ya, tepuk tangan nganggo grogol kene. Acarane apa ki, Bro? Yunakne Pak Lurah. Halo juga, Kris. Halo, Kris. Desane Grogol. Wonten kalangan setunggal punapa? Toh nebla ini cedak ana rezekine. Amin. Nek sing rasa-rasa dididik lakune Krisna kaya wanda. Muyu. Saking wau Pak RT benten lho Kang Mas. Lendhi-lendhi. Ratumu kayak kok iso kaya mandra. Wandra penyanyi. Mandra. Oh, nak sikut gogrok. Grok. Iku jane ya pisane. Nggih. Muga-muga iki dadi acara agenda tahunan. Iki Kang Mas kersane tuman rasan Pak Kades yang Mas. Pak sapa? Pak Kades. Ora ngono kok Ibu, sarane ora Pak Kadesmu ya, Bu. Lah napa? Bleset tak. Oh, tak jadi sampe. Lahir bledek, Bu. Aku ngomong ya. Urut. Piye iki lek penak eman-eman Kang Mas? Mido. Mi Sone apa? New Era. New Era. Teko ngendi? Saking Sukonatal. Kowe kok apa? Aku wae Kowe jelas diwehi rokok wae kan. Iya aku dulure yo. Mangkane sampean mau ngemut. Senenganku Kang Mas. Lho kadang wong ayu sing hati ora ngerokan kadang ora laju. Lho kadang nunggu sing samoto. Terima kasih, Kris. Ayo Sidoarti. Ora ning gonmu mlebu ning pawiatan agung kono kowe gawe wiwitan gonmu asup pambagyo marang mun gadah.
Jagadya Bathara ya jagat tungkara jawani Ganesh. Kadang wong ayu. Iya nggak mas? Ya kene nggonmu ngaturaken sumpah bagya kang nirama. Ora liwat kerja tangesne kakang gage dilampani ya wong ayu. Sangat-sangat kaulah mudi mas. Mungkin tak terjemah para kadangipun mas. Sinduati. Kurang kasih ya tahu. Sinduati. Sinduati. Kacang manut. Lagi lanjarannya bengkok belok. Lanjarannya belok bengok. Yo, Iya mas. sinduati kadang wong ayu. Soal sinanggon wasana bagya marang bundakan Daya pun pengin mangarteni Iya mas. piye kabeh kumpulan para putri-putri ana ing gendho. Gardaka Matur nuwun panjenengan dalem kang mas. Sedaya para kadang putri menika derek sowan wonten ing nggonaken dhateng panjenengan. bagus. Ayu tenan. Ayune piye? Ayune piye to? Ayune oh, lambemu nyepur kaya bikang. Moh, Oh, tidak ini penarja. Kalau di sini janger, janger ya. Di Banyuwangi janger. oh, bocah jalan dijegok. Wah, sakitnya tuh di sini. Apa cangin? Ayak. Guys, Aku percaya marang aturmu ya dene kabeh kumpulan para putri-putri. Ora ana kang nggunakake palungguhaning dhewe. Banjur maju lan mundur kabeh para putri piye to? Panjenengan ampun Prabu Mas. Sedaya para kadang putri menika sampun printelan masih tidak akan berlanjut. Panjenengan masakan Prabu. Sedaya para kadang putri sampun sawanjo kang Mas sudah repes. Beres. Kabeh para putri padha panggilas trampil. Repes sedaya. Ora ana kang nggunakake palungguhaning dhewe-dhewe. Bapak kalian padha wis prigel. Yo, aku percaya marang aturmu ya dene kuwi dadi tempo tuladhane kabeh para putri. Mula sing tak jaluk ana Sinduati. Iya Mas. Sinduati salah sawijining putri sing dadi mustikane ana ing Gendho Gardaka. Mula aku wis ndondho. Kowe dhewe wis sakiring dewasa. Iya Mas. Tak pujeke marang Gusti kang akarya jagat. Muga-muga besok ora esuk ora sore kowe bisa ketemu jodohmu ya no. Mugi kemawon Kang Mas. Mugi kemawon kula ing dalem-dalem kan dateng taun Kang Mas. Kowe pengen dadi magnet. Wis salah sawijining mustikane ana ing Gardaka. Mula kowe kudune sesuk bisa antuk sinatya kang bagus. Wis dadi titik sing tulis kodrating Gusti. Nek dewa kuwi jodhone Dewi. Aksara, Aksari. Renggawa, Renkono. dewa jodhone Dewi. Aksara. Aksari.
nek putra Putri. nek rempo Mari kita lewu ya, Bu. Iya lho. Aku wedi lek keponya weten. Sampai ki Putri. ora kumpraku dhewe menak Bapakne. tanganmu ki lho suwak kupinge rada doblek nek dewa ki judune Dewi. Aksara Sari. nek putra Putri. nek rempo Lah seto begi kecek karo Pak Kades. Ale tak ngobrol kok dene ya, Bu. Diangkat anak. Lho, sing ati sak karo lunga sing penak. Wis tak gawe, Mas. Marang kowe wulan. Katrine entek sing. Sendolan. Wong coba ulangane. Iki laire bareng kali sek. Nek nang omah jenenge yang gabrek. Potongan kaya apa? Potonganmu yang gabrek kaya cantik. Kaya ning sing TV film misteri Gunung Merapi ya. Berarti sampai kalah gandul. Aduh, gandune wis ora penak. Ayak ora tak kuat cepuk kowe malah. Niki bojone jenenge cepuk. Oh, ahmu kuwi lho. Sedulan. Bocah ayo bocah sing kadang-kadang sing takut dandutan. Ature kang mbokku sing ndoane kabeh para putri wis padha mrigel nggone ngolah ridaning pakaryan dewi-dewi iki apa bener. Iya. Kaya menunggu kuwi ya jalur udah. Bulune layangan barang. Oh, layak dari Pak Lurah karo Bu Lurah. Liwat sawah-sawah. Enak sing semono rakyate Pak Lurah karo Bu Lurah. Kowe kami jam bayi Pak Lurah karo Bu Lurah gawa herdere. Kaya tunggale. Lu gak enak ya, Nok. Kaya dene kabeh para putri aku percaya marang pakaryanku dhewe-dhewe. Kula saudara lu sing enak ya, Nok. Datang jero sira arep sindu negara. Grogol. Ingsun daya-daya nusa mawerta marang jeneng sira maju kunggune ana ing bunda. Gendaka aku senane wonten ing gendaka menika ampun ayam wangun itu mungkin orang Allah alit ketane yo
Mula sing tak jaluk maju mundur ing ana ing benda gedhoko. Saember marang bumi desa Grogol ngene. Ampun, kamangka Grogol kene wis bahaya tentrem semungkem. Antuk kawicaksanen dening panjenengan Bapak Desa Ibu Kades. Diwujudke muga-muga Grogol kene tansah kawijinan gagas warasan. Dono baene cedhakno rejekine. Ewa dene karena panen praja. Gendho gedhoko. Patene urip ing para kawula jengkana yen banjir. Kowe ana ganjaran sing gedhe kabeh para kawula. Ing masa bali yen ana kawula kang ngiwake dening katentreman. Kowe aja tega maring pidana. Tolong eta itu. Hei, saudara lungguh sing kepenak. Dokene Sindu Ayu. Waduh, kalau bisa kok, Prabu Sindu Kawo. Apa bener sing katurke dening Sindu Negara. Sako, Prabu Sindu Kawo, aku bisa keratos. Angin pemimpin sagungin para prajurit. Lem-lemaning Sindu. Joko. Saben boten wonten ingkang manjahi dawuh panjenengan dalem samoho Prabu. Tak jalo-jalo balik anggur mulu kareng padesan. Asian Bilih ana bocah nom-noman sing bengkong-bengkong peperen gladiren supaya ning besok dadi daya kekuatan ana ing gendho-gendhoko. Samoho Prabu, aku bisa keratos. Kula mapan wonten ing gendho-gendhoko sapunika sampun terima diwarsa. Terima diwarsa tegese. Terima diwarsa ingkang tumut Gusti Gowa Tengah warsa taun mantep wonten gendho-gendhoko 3 tahun setengah Samoho Prabu. Bagus. Mantep wis 3 tahun setengah. Kasihan Banjur yang jaluk ganjaran apa? Samoho Prabu Sindu Kawo. Aku bisa dulu. Panjenengan boten usah nulu kula. Kula pun seneng urip wonten ing gendho-gendhoko. Anak bojo kula nggih sampun panjenengan cukupi. Aku dalem kula boten kegigajaran. Aku percaya marang aturmu kowe. Mula maju lan mundure ana ing gendho-gendhoko. Ora gumantung ning pangasaku ning uga gumantung ning bau karenan iki. Samra lunggus nyerak kabeh prajurit. Matur dite. Suatu dina angger kula nindakake bab sesambungan derekan Mas kula. Anggenipun telah pribadi peperangan sapunika sampun rasis. Bagus, lungguh sing enak. Istana dawuh. Nggih, kula nindakaken kawajiban sedaya sampun rampung. Aku percaya marang aturmu. Kula lungguh sing enak. Istana dawuh. Abi kula wajib jadi parekolan sapunika wonten enten ingkang macahi panjenengan dalem sebut. Bagus, lungguh sing enak. Oke, kita tidak terlalu sisih bertahu. Kita tidak terlalu Mong kawalengku yen ana tamongan kang bakal mlebu ana ing papel watu sisih wetan kidul lor lan kulon yen ana tapak asta praja mangane mlebu lungguh sing enak wis tak mbawa dene jeneng sira rekian
Sindhunegara sadurunge ingsun babar wigati sajroning kawiyatan agung coba dulunen pasuryaning kadangku Sindhuwati omong melangut besemut mripate ciut lambene becucut tak sontok ben benjut Sindhuwati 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 kadangku Sindhuwati ya kayak sopo Di. aturin Bambyono Ceti Rino kelawan mengi ora esuk ora sore mikira gundahan diparingi ujutan ora gelem ngombe ora gelem bubuk banjur sing kok ati kepiye Leres kok Kang Mas. Ingkang panjenengan dangetaken. Kang Mas. Saben dalu kula boten saged saring. Saben awan kula boten doyan mangan Kang Mas. Saloko ora sasuka-suka. kowe arep jalu apa Boten kula menika nandhang katresnan Kang Mas. Kok panjenengan kumunceng di langkah aku. Bungae kok. kowe iki saiki duwe pacar ngono Oke tunggu aku kowe jatuh cinta kok alapyu artine ayak ngono bocor kowe iki wis ditekan sinatria kowe bocah ngendi sapa jenenge no Citrawana bocah saka ngendi Bro, Sindhuwati kabeh wis mangerteni Sindhuwati kadang salah sawijining nalindra sing bagus piteksa sugih bondo ya sugih bandu lah kok kowe mung trima golek bocah pertapan iki nek ora arep dijak ngopo Dijak dakon, dijak rapi ngene Kang Mas. makan tu cinta ngerteno bocah pertapan ki isine ning kurpasa, turune ning rasa. Mangane ki ora mesti sego, kuwi mung mangane telo. Nggih kados ngoten nek bobote wong tresno. Lah kuwi salahe sapa? Nggih salahe jenengan. Lek pilih-pilih tebu aku lho ora apa. Yuk. Kita ijoli bocah grogol kene no piye? Mboten. Ganteng-ganteng bagus. Kabeh Bocah iki sing kaya apa bagus sing iki. Bagus Kang Mas, umi seti. Wis. Nek karo aku bagus ndi, Nduk? Ayo pakai jenengan to, mergo panjenengan ate kula. Oh, aduh. Ada buka. Bagus aku
ning arep kono nek karo Pak Lurah kae. Nek karo Pak Lurah kae Citrawana bagus endi? Oke, ya bagusan Pak Kades. Nanging kata timbangane aku gak dibayar, kok aku coba ning alas sono aku. Lep-lep nek. Ya, bocah iki sing ndi ono sing ndi? Dua jeruk karo Pak Lurah. Yo Pak. Lah ya kata pindah rono. Yo. Tutu. Yo ate yo. Telepon. Minangkani pamunggutan di mau kota Sejajar. Oh, pamunggutan saya. Oke, saya butuh Pak.
Sansuri murid jari. Saya ngomong. Iya aja. Ciklus saya. Sekolah Bokade Pun dibuat ya gitu. Sebalik Bu. Bu itu langsung ngetek suara yang
Kenalani ambulannya Mas Batu Sulaiman. Yaudah kita Mas. Bagaimana Mbak Eka? Oke,
Karena ngumpulin para prajurit ingsun bakal babarake apa sing dadi ana sorone batin kumono kowe atur iki tak atur cawe-cawe bab perkara iki Kula mung kandhangipun panjenengan mung derekaken Radhan Sidronegara wis mangerteni panguwasa tunggaraku tetunggul ratu ya mung siji Sindhu Kerawa Kraton Sugih Bondo Sugih Bandung ya mung siji ya kuwi Gendha Handaka ning miturut pengabaran saka Dene Samdi ana salah sawijining negara sing saeper dening Gendha Handaka negara kuwi kasebat negara Majapahit wah ora kepengin aku dadi panguwasa ana ing Gendha Handaka sing ditambah jam bukan angkat panjangan kacau udun yang Majapahit dadi rerean ing Gendha Handaka kuya sang Brawijaya saandane dumuk sembah marang Sindhu Kerawa kecaipun nggih yo segati kantos pundi Mas yang maupun kakang kepingin jembarake jajahan kanggo kamulyan kabeh para kawula uga supaya kakang bisa dadi tetungguling ratu para ratu ing Pulau Jawa kuwi apa nyawujuke Kang Mas kula mung derekaken dalem panjenengan Kang Mas mbok bilih panjenengan menika upara dening Majapahit Kang Mas supaya mereka para wonten ing tanah Jawa saged ayem tentrem kula mung derekaken panjenengan dalem Kang Mas bagus mula pamujimu tak jaluk kowe jumejer bocah wadon ora sampe cawe-cawe ana ing palagan peperangan lajeng kula kadangipun kowe engko manjing ana ing taman oh kados wonten wis pitaken ayo lajeng kabeh oke para prajurit ora sarono aku kepengin kumpes tapis tanpa tiras konco bae konco bae tunjuk kami rere yo betul hidup Sindhu Kerawa hidup Kerawa hidup Kerawa betul akan betul ayo ing sang panguwasa Dasan Mahaprabu Sindhu Kerawa siniget mung bengkame sita mung bengkali wonten kadya wonten ing Praja Majapahit sang panguwasa Dasan Mahaprabu Brawijaya
tansah ngemalaken sinabrane mojo maet yen to Cendra Pindha wis buana pangriku.
salam janji, salam kesenian, salam budaya dari Banyuwangi. Prameswari. Iki kasihan kula Kang Mas. Piye pawartaning kumpuling para putri diaji. Kula kinten mangke
dalem. Sesarengan kalian sedaya para putri, lakinten sampun boten wonten ingkang godhangi palenggahan Kang Mas. Yen ngono kabeh para putri aturna lungguh sekota ya Jaje. Masa dawuh. Kakang Patih menapa? Yen kula dalem sewu yeksi ratu. Menapa sedaya para kadang kadang seminggir situ. Ing kasunatan sedaya para kadang panjenengan para kajian menika ndherekaken wonten ing pasih panaku Gusti Ratu. Menawi ngaten monggo kula enggak prayo. Mangis paten dalu. Ento kaya miliki suasana ning Praja Majapahit katon regep ya Diaje. Menika iki Kang Mas. Kula saka kuwi Diaje. Kados pundi? Ento pun kakang anake Paseban Agung kabeh para putri. Jancuan ana ngasanipun kakang ya Diaje. Panjenengan pun kuatos Kang Mas. Kados pundi Soan kula kepo sugih Jadi kalau dalam sewu, ya sing atos-atos. itu Wonten kursak kudu kados ngaten iki. goro-goro
Tumon yang gak ini luar lho. Lah kok kudu meslake mawon. Sehingga ini menikah sampun wonten piyambak. Rata-rata iku wau Apa nggih? nggih. Senajan kula pirat Ingsun Prabu Brawijaya Panguwasa Tunggal wonten ing Praja Majapahit kanthi dasar anata Haniti Saha Alimbang Pasiban Agung Praja Majapahit ingsun buka